Jangan lupa subscribe ya guys. Ganjilan ini pun ditemoni bayi to wonten pitutur apa kawruh kalian bayi. Nah nek anten tutup assalamualaikum. Orang kade mau. Ya kita pikir ojo seru. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Kami sekarang berada di desa Kepatian. Desa Kepatian ini termasuk di tengah-tengah kota Bojonegoro ya. Di desa Kepatian sini masih teringat masa lalu leluhur sini. Leluhur desa Kepatian sini yang bernama Mbah Sadeng. Untuk ceritanya berikutnya kita akan menuju ke lokasi makam beliau Mbah Sadeng. Monggo lor, kita menuju ke lokasi. Ya, di sini lor tempat beliau dimakamkan, yaitu makam beliau Mbah Sadeng. Seperti biasa lor, kita kalau mengeksplor di lokasi leluhur-leluhur kita akan mendoakan beliau agar amal dan ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, kita masuk ke lokasi. Ya, kita sekarang berada di tengah-tengah makam beliau. Untuk menceritakan makam beliau, juru kunci di sini yaitu Mbah Tomo. Mbah yang ceritakan apa mawon sak ngertosi panjenengan. Sekedik mawon nggih wonten apa kathah nggih alhamdulillah. Assalamualaikum. Kula Bapak. Awal jenengan ini. Niki kan sajane kan boten prodi. Nggih. Nah niki nggih. Itu varian niki jane kan niku yen kan king Jawa Tengah. Orang niku asli sangat sebetulnya satu niku. Tapi nek asline bukan bukan perlu disebutake. Nek dari Semarang jenengan kok tujuake jawab gambar. Tapi nek tenaran iki Mbah Sadeng. Nanti nggih. Nggih sering tulung kangge tiang-tiang nek kadang nggih tiang sakit, tiang gadah udah dilaksanaake. Pelantara Mbah Sadeng. Nggih, ya alhamdulillah saged. Nggih, Mbah Sadeng saking pundi, Pak? Jawa Tengah. Jawa Tengah niku nek kerjaan niku Pak Prabu Siliwangi nggih. Oh, Siliwangi. Nggih. Niki hitungane nggih diretani Prabu Siliwangi. Mergi nggih gadah macan. Nggih, panggone macane ten niku. Nggih. Macane bae macan petak orang sedik. Nggih. Lagi gadah. Dene nggih. Wis sore nganu nggih. Tulung kok ya. Yang anu. Kenging apa kok namine Sadeng? Sadeng. Lagi kan tang wingi antar wit Sadeng. Dadine nek asine niki nggih kapunten ya nek bawa nawi jenengan kan mengke dipanggi sampean jawab gambar nggih. Nah jadi kan bangsa nek harus Semer tetep tutui. Nggih. Niki namanya Mas Setia Aji. Asli niku terus gambake niku pelarian gitu. Nggih. Nggih. Mas Sadeng. Maten jenengan niki.
Itu tasik. Niki to itu satu kali niki terus Jambi niki lho edeng niki Jambi kali niki nggih anu sedeng nggih sebetulnya mriki tasik diwuri-wuri nyadran tasik tetep mboten wantun ninggal mboten nek ninggal sering anu terjadi tiba dinten napa mriki Jemah Kliwon ulane nek ulan ku terserah kantun anu niku. Jemah Kliwon. Nggih, tiap Jemah Kliwon wonten diwuri tayupan. Tayupan. Niku Mbah, napa mbok menawi jenengan sakliyane nyadran kan biasanya wonten goib-goib napa keganjil-ganjilan niku. Temoni bae to wonten pitutur apa kawruh kalian bae. Nah nek anten tutut assalamualaikum. Orang kade wae. Ya tapi kan ojo seru-seru le. Niku nek ada tolong anu itu baik di alhamdulillah saged anu suasana. Nah niki mbak niki riyen kan teng menunggu niku nggih kambake niku nate ngomong kalih yogane sing gedam yo sing dulu Darmo nggih niki yogane niki nate pernah dimong kalih mbah niki niku kula sangan niku kok anten napa kok niku masalah niku ngeten malih Mas Teno masuk kula ngeten nggih pun nate diparingi dawuh mboten kangge generasi muda benjing lho jenengan nggo asal pitutur mboten kon nglakoni sae kon tirakat dene napa mbok menawi bae nate sanjang nate nggih anu nggih pokoke guys nek omong mriki ade anu nggih anu ngilingi kula tentang kota anu etika sopan santun nggih kae disian ngantos saniki tiang niku piye mboten piye niku tetep kengken sopan santun njagi nggih niku terus wae sembadu utamane niku seneng tulung kados seneng pangan nggih anu niku anu mriki anu bae nek mbok menawi asal ngertos jenengan mboten napa maringi omong mboten napa cuma kula badhe tanglet kinten-kinten ana postur tubuh mbah niku pripun pakaiane remene niku napa agemane ha nggih biasane cemeng angkat blangkot termasuk jaler napa istri jaler nek sing ngene istri nggih niku mbah Over wewe niku setengah gambake iku Londo, bapaknya anune niku orang Jawi. Nah, sirahe tenggone kali ketek. Kumbungnya itu mriki. Niku bae sing sering nang niku bae iku angge ageman ijo. Tembenan. Over. Temben. Mboten namine senan? Mbah Overwe. Kalian itu tapi mereka hadir keras nggih nek iki mbah iki itu julukan ya julukan itu kok apa anu niku kan setengah londo Mas turunan londo menawi nggih ngapunten istenten kan krana Allah taala. Nggih. Tapi kan liwat beliau niki Mbak niki. Mbok menawi jenengan nate asal pituduh napa nggih pawiling. Umpami mriki wonten pagebluk napa jenengan nate diparingi bisikan napa langsung ketemu kalian Mbak ini. Nek pagebluk niki anu to nek antek apa Sukabumi niku kelewat niku jenengan langsung asal nggih langsung keliling niku mesti kula niki kok nek senten mawon sing
pihak kelurahan kan pihak kelurahan sing mana niku nggih sewu nate wis ora usum sedekah bumi mana napa mboten usum kelompok jawab bae dan niku sanu gambake ngedi ijol yoga langsung nekeran langsung pon niku langsung gambake ngaturi daharan Mbah Buyut menjaluk langsung itu saged tenan kaseten dadi tiga kok gre kula kandhani mboten terus berarti mboten diparingi sakit langsung meninggal langsung nggih. Makanya niku kan dia termasuk kangge nguri-nguri kangge pawiling tiang-tiang benjang niku lar-lare nang saniki ingkang pun boten peduli kalian leluhur-leluhur kita ngeten iki. Dan niku termasuk kan nggih etika bersopan santun kersane kedailing. Oh iya ora dosa niku pasti niku paling akhir. Nggih. Ya tadi yang dituturkan oleh Bapak Tawa sebagai juru kunci, kenapa dinamakan Sadeng? Menurut Pak Tawa dari cerita turun-temurun beliau, Sadeng itu ini lho ya, pohon dua ini. Mungkin dari karomah beliau, Mbah Sadeng, hingga saat ini pohon ini masih tumbuh loh. Pohon ini mungkin sudah ratusan tahun berdiri kokoh hingga saat ini. Ya Lor, sebelum kita pamit, kita menceritakan sedikit tentang beliau Mbah Sadeng. Mbah Sadeng ini beliaunya itu di era kerajaan Sunda. Beliau dari Jawa Tengah mengabdi di kerajaan Sunda. Ketika Sunda terjadi kekisruhan, beliau mengungsi sampai ke arah Jonegoro sini Lor ya. Tadi banyak cerita yang dituturkan oleh Bapak Tawa sebagai juru kunci di makam Sadeng sini, ataupun orang sini mengatakan makam Kadung juga. Ya Lor, sebelum kita pamit, tim kami jika ada ucap kata ataupun tingkah laku yang tidak berkenan, kami mengucapkan banyak maaf. Kami akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.